Gimana itu ya? Melas dah, hati-hati ya melas. Bebekek. Mundur mana? Insyaallah. Ayo bae. Kepine kowe. Pelai jan. Sekar kadung kedongnya semayang.
Yang ketemu gayeng karapannya beda ya yang keceklak-ceklak Mas Agus. Nah. Ya nepangaken kula niki pacare aku. Oh, acara Mas Agus nggih. Ya dulu. Pantesan ayu banget loh. Iya. Ayu ya ora karuan. Niki kula mlayu bagyo nggih hati. Bagione sapa kok? Bagione tanggane. Ya nguri-nguri budaya Jawa ya Mas. Oke. Ya babon-babone seniman-seniwati Mbak. Sing ngendhok apa ora? Lah jare nek babon ngendhok metune celeng. Jenengan babon barang kene kono jagone ora, Bu? Jagone apa ora? Ya mana-mana kok babon kan ngendhok. Ya tuku-tukulane iki. Oke, utuke. Ke utuke ceritane. Utuke. Utuk. Ya utuke dopen nang nyokal aku. Cintane ngagus kok wani. Matur nuwun, semoga paringi terang ya Allah. Amin. Iki anak kula lagi jeber. Hah? Jejer. Jejer yung jejer. Yang ada ngomong jejer. Lah kok bisa ojak lalen. Ya, aku ora gabelan ya, wis gabelan. Begalan. Begalan. Ya monggo pada sing prihatin anakku lanang. Anak wadon ya, Tik. Iya, yo. Aja padu bae. Ya lah jebong baju kate duit apa? Penyok arep bojomu iki lho. Apa tukang orang meteng kaya gue sing maplek. Yo sareng murup. Sing arep murup apane? Lampune. Jare babon. Iki kan dengan samane. Ya wis ngono, seneng kowe. Katene godhonge ambang esuk. Tadi gue jare wong nang kene pada baik. Pada baik gratis ya. Iya, hormati karo Mas Heri. Ini dongane ya wis, wis. Aja maning-maning getenan liyane sing lumpat dauman. Ya nek ora kepepet. Ora Mas, aja kepepet, Dik. Sepitit. Gemblung ditanggap hati. Nggih, samenika sampun niki nggih piyunge kanton BGB-an. Niki ugi acarane kathah. Ugi enten kesenian sambang budaya ugi enten. Nggih niku ora bahasa Inggris Mas Jubris. Mas Jubris sarencar nggih sampun. Mana maneh? Sehat-sehat ya, Mak. Amin. Oh. Ini Pada kayak hukum. Gersak Yang seneng karo kita. gersak Mas bilang gersak. Kalau lah kurang. Kene kan orang mana iyo. Ini bakal tuh aja dulu. Yang mau matok ya tahu dia nang buntu. Ya Mak, ya Mak. Ini kadang banget dadi nyomel-melu. Niki penari budal kepak menika sampun rampung anggenipun gantos busana menawi mangke saged wonten wekdal ngantos ingkang padha. Tapi kaniki mangke niki wonten apa itu? Bagus, sehat bagus. Wonten seringan saking sambang budaya lan menawi wonten wekdal dados waduh niki friend LKS saking ya Allah sakit iki mriki alhamdulillah. Kali sinten, Mbak? Nggih, monggo Pak Kapis. Monggo, Bu. Babat ingkang kaping kalih matur nuwun. Babat ingkang kaping kalih, lha mangke menawi wonten wekdalipun menika babat kaping mriku niku balat kaping mriku menika wonten sambang budaya menawi endak wekdalipun menika nggih. Langgeng sari budaya tesih wonten bapak ingkang kaping sekawanipun dados kaping 3 menika sambang budaya. Alhamdulillah menika soalnya niku jiwane jiwa semedaya niku dados kajeng emang dan regeng ngoten niku. Ngapunten mawon. Monggo Bu.